Coba 4.500.000 tak wae rong barangnya super mewah iki. Apa mung mewah iki? Iki lho. Awake loro iki Mas, lemari baju 2 pintu sliding. Heeh. Jerone iki full kayu jati finishing luar dalam. Oh, jan masuk iki. Kene gantungane los kan dhuwur ya to. Heeh. Ini sliding. Sebelah kene lempitan iki lho. Oh, masuk. Wis golek ati loro ya iki lho. Heeh. Kene lati iki. Yah, telonyo tuh koyo ngono kuwi. Yo latine wis mewah iki ya. Oh, jan istimewa iki. Tawene iki padha iki paket kembar. Ya. 2 pintu sliding. Oh, masuk. Finishing luar dalam ukurane neng 1,20 meter, tinggi ini 2 meter, mundur ini neng 30 cm. Sik. Piye? Iki bahane apa? Bahannya full kayu jati Mas iki. Gak enek campurannya kayu liya iki. Nek gak jati? Gak usah dibayar loh, gak jati. Oh, jan istimewa. Tak jede sik pilihan iki. Heeh, kaya apa? Akeh ngono pilihan iki. Jalur sing ngene iki tanpa kaca iki oke. Iki. Regane padha kabeh iki. Padha kabeh? Ya, Rega padha, bebas milih ya. bebas milih wis gratis ongkir yoan. Area ndi, Mas? Area Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta Mas, gratis ongkir kabeh yo. Lah cara pesene piye? Neng kolom pencarian jenenge Barokah Furnitur Madiun no, langsung lewat WA aku tak ACC Tumbas ngono aku wis paham. Oh, masuk. Piro ke, Mas? 4.500.000. Oke, 4.500.000 lah loro paket kembar istimewa.